Terus kalau ini nggih pondok pesantren Al-Ghazali. Netizen lek ngomentari jahat banget tuh. Beli Mercy ketuku tapi bayari kontraktor bangunan orang mampu. Ngapunten ingkang kathah, Pak Kiai, Mbah Kiai kadang kagungan mobil ingkang sae niku mboten tumbas. Diparingi supados napa kersane Mbah Kiai ketika tindak ngaos teng kampung-kampung teng dusun menika difasilitasi kali kendaraan sing kepenak mboten tumbas. Menawi tumbas duit artos saking pundi Mercy miliaran rupiah. Orang ceramah kaya mumpuni, orang nampani amplop kaya mumpuni. Loh contoh ya, jenengan putane mondok teng pesantren paling gede-gedene maksimal sabulan iku paling akeh 500.000. Nggih to Bu? Lha 500.000 niku nggo mbayari gedunge, nggo mbayar listrik, nggo mangan air, nggo dahare sak piturute. Niku ora nyukup nggih tuku Mercy. Malah tombok sepirang-pirang. Mulai hari ini kalau kiai kami sampai dipun usik model ngaten niku kami santri sing mboten trima. Itu per YouTuber rosan yang ndetakan gawe caption sing potong gaweane YouTuber niku mancing netizen komentar kok. Ini kami sengit ngucap karo YouTuber. Ora usah kami dadak gawe judul sing macem-macem. Kadang-kadang kalau ceramah temane nopo, isine materine akeh, mun kadang-kadang judulnya seronok saru kok. Supaya napa supaya videonya ditonton. Wingi kula namung nyoting tiang saking Sukorejo Kendal Bali pengajian niku numpak Kopata, numpak angkot Bu. Sampai teng inggile Kopata saking kepingine nderek ngaos dan semangat. Ibu-ibu tak syuting nang kula. Lah ini kan HP pribadi niku lho. Dan itu media sosial saya dan Instagram saya. Tahu-tahu diliput nang Trans 7. Iku video niku lho, diliput nang Trans 7. Ora modal niku. Dan tak paringi pirsa ya, televisi niku sekali artisnya ada masalah, TV niku nggak mau tanggung jawab. Ya terserah urusannya artisnya niku wau. Kepentok masalah sithik niku modelnya ngaten niku. Maka saya harap jenengan zaman akhir ayo bermedia sosial dengan baik. Ulang jenengan urusan kami dadak ribut mikiri wong-wong sing ngucapi panjenengan sedaya kok hanya diperbudak karo NU, diperbudak ning adat istiadat. Kaya contoh bancaan niku kan sedekahan. Kirane bancaan orang mampu mawon kita mboten maksa karo tangga teparo kon gawe bancaan, nggih to Bu? Contoh kula urip nang Temanggung kula belajar, ternyata nek wong kesripahan tiyang sedo niku kula panjenengan sedaya sing kirane ora mampu niku iso dibantu karo kas RT. Sak tarupe, sak daharan sahur tanah bengi pertama sampai berikutnya niku bantuan saking RT piyambak. Kenapa kok mawi ana bancaan tenggene wong NU? Karena ana salah satu pangandikan sak apik-apike sedekah adalah sedekah bentuk daharan nyambung urip nyambung nyawa. Wonten malih dikritik malih zaman saiki wong iki kadang-kadang nek napa bancaan ora dipangan dhewe ngompan ayam. Sih malah ditambahi malih. Maka saya harap hari ini Bu, orang usah jenengan mikiri komentar-komentar orang luar yang nggak tahu apa kita niki adat istiadat sekali turun temurun. Contoh lah dinten iki. Jenengan wonten mriki kadang orang ono sing napa senek malah. Tapi kenapa tetap rawuh wonten mriki padahal ceramah ngumpuli yo isine ngene iki jenenge bocah cilik. Ya ceramah saged-saged tapi kok jenengan rawuh wonten mriki bukan karena sayapnya. Tapi wong teng awal ngucap bilih zaman akhir kados niki berjuang teng dalane Allah adalah dengan cara rawuh tenggene pengajian. Mugi-mugi ikhlas kula tandha sedaya mbok jare sapa dadosaken syafaat, dadosaken pitulungan, dadosaken kaberkahan, dadosaken kasuwargan. Allahumma. Allahumma. Maka kita sing urung iso dadi kurma titip-titipaken putra-putri teng pondok pesantren ben putra-putri sing dadi jeruk wong tuane dadi kurma selamat kabeh. Allahumma amin. Jaminan saniki jaminan. Jam 12 kurang 10 menit. Kau pulang minggah jam 10 lebih seberapa? Iki wis jam 12 kurang 10 menit berarti sekarang tengah jam. Berarti pun cukup nggih Bu nggih? Dereng. Sing nyukupaken Gusti Allah, sing dereng cukup anggap dhewe ngono kok repot mboten.
karena tasitipun bagi-bagi wektale. Saya namun garis bawahi bahwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Boten saged ngendikan sing sae lebih becik menan. Inilah kami keluarga besar masyarakat wonten ing Tlatah Kradenan dengan pengajian pembangunan MIRA PAUD Ma'arif MU Kradenan. Mudah-mudahan kita semuanya tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kepada sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kepada umur ingkang soleh solehah, dijauhkan dari wabah musibah, pengesan yuswa katih husnal. Amin Allahumma. Kula harap jangan mundur terlebih dahulu 2 menit mawon sanate diimami kalian sembah kiai. Kula mboten atur mimpin doa wong kula niki santri, otak derek-derek kala barokah niki, tabarokah kali para masyayikh, tokoh ulama wonten ing Tlatah Serumbun menika sumangga. Sebenarnya buat informasi hasil infak kita hari ini Bapak Ibu, alhamdulillah saking sedekahan panjenengan sedaya kangge ambiyantu membangun 2 kelas tambahan wonten MI Ma'arif Kradenan pikantuk dana sebesar 32.933.000 rupiah. Saya ulang, 32.933.000 rupiah. Alhamdulillah. Matur nuwun. Hari ini sampun membuktikan bahwa tiang NU niku guyub rukune luar biasa. Tepuk tangan sepindah-pindah kayaknya Kyai Sumbun. Saking manane kula saestu kula matur nuwun panjenengan tetep nderek kiai, panjenengan tetep taat karo agama, nderek berkah kiai. Amin. Saestu matur nuwun ingkang kakung. Saestu hari ini kula mawon raos sing mboten karu-karuan sajane. Lagi mboten trimo nek kiai-kiai kita niku kok dielek-elek. Ngomong sing mboten sae. Jujur nggih mawon kula niku kawit wau mangkat nikmatine ya ora genah rasane. Senajan kula sanes santri Lirboyo tapi kok kiai kita diolo-olo ngaten niku. Pakune bumi sedelek-elek luar biasa. Sami dibentur-benturkan karo keadaan zaman hari ini pikantuk 3 kali juta sangat ngatis 30 ingin membuktikan karo masyarakat luar nikilah kami sing saestu ikhlas nggih Bu nggih. Ikhlas nggih Bu nggih. Matur nuwun wonten ing gedung MI niki kangge celengane kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi guru-guru kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Ayuning manfaat barokah, dijauhkan dari sifat-sifat dolim, dipun jauhkan saking tiang-tiang sing boten sae, kersane Islam tata ngrembaka wonten Kradenan, ngrembaka tenggene Serumbung, ngrembaka tenggene manahe kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Saya istampul kondurumin doa sanakipun imani kalian si Mbah Kiai kagem derek berkali doa pengasan dinten menika ingkang saking kawula saestu sedaya kelepatan inggih papunten ingkang kakah mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng mitoto lir ingkang lis saking sambil kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis usikum nafsi bittaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.